gamelan warisan. Tekaku mrene sak temene ya mung kepengin dolan wae. Neng gandeng wis neng omahmu. Prayogane ya tak rembug pisan. Mumpung aku kelingan. Tur ora dadi grundelane sedulur kabeh. Ucape selamat mecah sepining swasana. Babakan apa kuwi, Kang? Ketoke kok wigati banget. Mbok coba ngendika? Wangsulane maji kebak tondo pitakon. Iki mangkene yen ndak rembug sesok-sesok aku semelang awake dhewe teng grundel teng mburi mulo saiki wae yo. Selamat unjal Huswa Landung. Sajak karepotan anggone arep omong. Swargi bapak rak duwe tinggalan pusaka todi. Wujude gamelan sak pangkon lan wayang sak pirantine dalang. Kabeneran iki wis punjul saka 40 dina. Kaya wis wektune yen ndak rembug. Oh, bab kuwi to, Kang. Kersane panjenengan arep dum-dum pusaka tinggalane bapak. Yen perkara kuwi aku borong marang panjenengan wae. Semaure maji sajak wis dong apa playune ngrembug. Sore kuwi ing emperan omahe maji sida dianakake dum-dum warisan. Selamat minangka pembarep. Duwe kernah yen tinggalan gamelan sak pangkon bakal diduweni dhewe. Dene wayang sak kotak sing wis ora jangkep isine. Semono uga piranti mayang sak komplite. Dipasrahake marang maji. Dene sedulur waton loro tunggali selamat lan maji. Mung trimo manggoni omah, awangun joglo cacah loro. Tinggalane dalang kondang Ki Cermo Suradi. Jaman sugenge, dalang Cermo pancen prasasat banjir tanggapan. Meh saben wektu, ora kendat wong moro sak perlu manjer. Mula ora mokal, dalang sing sedo amarga diabetes kuwi sugih dunya brono. Omahe joglo magrung-magrung cacah loro. Dijejerake. Siji kanggo omahe, sijine kanggo nyimpen piranti mayang lan gamelan. Sedane dalang kondang kuwi gegerake jagate pakeliran. Amarga dheweke minangka dalang sepuh sing wasis marang saliring reh ingere lakon. Akeh sing padha rumangsa kagelan lan kelangan. Pak, kok sampean malah ngodor kepengen marisi gamelan kagungane bapak ki kepriye? Apa sampean ora kelingan kandane wong-wong kae? Pitakone Saminah bojone Slamet. Kandane wong sing kepriye kuwi? Yen tak pikir, laku adreng kepengen duweni gamelane bapak iki. Mergo pepinginanku saora-orane yen aku duwe gamelan dhewe. Upama pinuju ana job rak yo rasa repot-repot dadak nyileh menyang kali salak toh. Ucape Slamet. Yen ngono ya apik, Pak. Ning apa yo sampeyan ki ora kelingan. Yen gamelan kuwi gamelan pusaka. Ana sing nunggoni. Mula swargi bapak mbiyen rak meling marang awake dhewe toh. Yen saben Selasa Paing gong ageng kae kon meneh kembang kutukan menyan lan jeneng Abang Putih. Ucape Saminah karo nudingi poncot buri papan pandelai gong ageng. Yen ngono yo disediani saben dina kuwi apa repote. Sok gamelan iku
arep nanggu gebyakan sing kawitan ing kene malam Jumat Kliwon. Neng Pak, apa ora prayoga upama panjenengan sing nglungsuri wayang sak kotak kagungane Bapak kae? Pitakone Saminah sajak sumelang. Uwes to, wong wadon manuta wae. Kowe ngerti ra? Lah aku kepengin duwe gamelan iki mergo kena tak nggo bisnis. Kuwi gamelan lawas sanajan perunggu ning racakane wis alon kropos tur akeh dembunge sing geseh larase. Aku duwe rancangan sok mben yen wis bosen lan wis duwe duit gamelan kuwi arep ndak nyari. Kersane dilaras apa piye? Ora, gamelane arep tak dol. Genah payu larang mergo kuwi gamelan lawas. Niatku arep ndak nggo tuku sing anyar saka perunggu sing kualitasnya apik ning murah. Yen wayang sak kotak kae mung wayang rucah akeh sing wis masem tur gabite kayu jan ora mengini blas. Mula kowe menengo, wong wadon kudu manut wong lanang, kowe ora sah rewel. Cetane si majikae wis pasrah bongkoan arep dibagi apa wae manut. Wengine rumambat, saya wengi lintangi saya abyor ing tawang. Hawane pancen adem jekut, dasare mangsa ketiga. Pradesan sing kabawah kukupan kecamatan Petanan wiwit angler turu. Para warga wis padha amem ing omahe dhewe-dhewe. Klebu Slamet lan Saminah wis angler ing peturon. Omah gedhong sing manggon ing pinggir ratan Petanan Peguyangan kuwi wis ora ngatonake grengsenge TV. Semono uga gamelan sak pangkon sing wis sepasar cumondhok ing kono wis amem kawit mau. Wong-wong sing sore mau nonton gebyakan uyon-uyon dina Jumat Kliwon ing kono isih ninggalake tegesan rokok sing pating blasah ing jogan. Regenge swasana sore malik grembyang dadi sepi nyenyet jebles kaya ing kuburan. Swara manuk engkuk apa dene jangkrik wis wiwit pating klesik keprungu saka kadohan. Nah, Saminah, bojomu dikandani sing bener. Dimen dadi wong sing ora sasar susur lakune. Kowe wong wadon, aja jeleh ngelingake. Arepa kepriye wae kae bojomu. Ala becik, kowe ya kecipratan. Kondo karo bojomu. Nek aku arep mbok dol, aja takon dosa. Nek bojomu ndak tekak, men modiar. Mak jenggirat, Saminah tangi gregah, ambekane melar mingkus, keringete deleweran saka bathuk tumetes pipi, nganti tekan gulu. Ora krasa luwe milih saka padoning mripat. Tangane geter, ngusap ponang loh sing wiwit tumetes banter. Dene panyawange tumlawung, ngentontho maknane impen. Slamet ngadang-adang tutuke mengo, ngetokake uni ngorok sesengguran. Wetenge mayah-mayah kewareken. Turune nglepus mergo mentas ketamon kanca-kanca seniman. Sajake kesel banget. Saminah mecahi alam panggraita. Ngentok-entho sing bakal kedadeyan yen tenanan gamelane arep didol. Bu, mambengi kowe apa nabuh gong? Pitakone Slamet karo mangan jadah goreng tumal ramul. Ora, genah mentas saka arisan RT aku bablas turu kok. Kepriye? Ujare Saminah. Mau bengi watoro jam loro. Aku krungu swara gong ditabuh. Mongko kori kono kae rakyu ndak gembok. Banjur sapa? Upama ana wong nabuh. Ya sengara bisa mlebu karang gembokan. Slamet wiwit goreh. Yo mbok menawa wae. Dilalah ana angin sing nampak gong kuwi banjur singgolan karo gayore dadi muni. Dasare wong desa karukunan isih dijogo. Warga siji lan sijine atut rukun lan sayuk
anggone urip ing lalatan desa kono. Utamane para ibu. Anggone sayuk malah kaluweh-luweh. Meh saben dina senengane kumpul. Banjur rembukan ngelor ngidul. Wiwit saka reregan BBM. Sing gojak-gajek kaya alun segoro. Nganti tekan rego Brambang seperapat kilo. Neng gajeke ibu-ibu. Yen wis adu omong, kumpul nunggal karep, suwe-suwe nyenggol tanggane. Wiwit sing leneh, upamane ora gelem kumpul bareng. Nganti tanggane sing lagi kadrajatan, kabeh mesti dirasani. Ngalor ngidul dipetani apa kurange. Ora ketang nyambi milih kangkung lan bumbon. Dasare ibu-ibu, angger wis kepethuk padha dene ibu-ibu sing maju omonge. Tangane kaya duwe mata. Nridil milih sulur kangkung sing bakal dimasak. Yu Saminah, mau bengil muyon-uyon kok gayeng men. Nganti ngarep pake subuh kok nembe rampung. Padatan jam 12 wae wis rampung. Terus sepeda motor ratumon pating sliwer nyang omahmu. Biasane rak rame to yen menuju Gebyak. Kandane Juminah buka gunem. Lho kapan? Mau bengi aku karo Mas Slamet. Bar saka omahe Maji, adike Mas Slamet. Dheweke slametan memulai ngatus dina swargi bapak. Yasinan karo tahlilan. Lah iki esuk mentas wae mulih. Tumanggape Saminah. Lho yu tenane. Cek bengi kae aku genah-genah krungu uyon-uyon saka omahmu. Mong wae aku ora teko. Karang aku lungkrah banget mentas tandur. Tenan, sumpah. Aku karo Mas Slamet mentas mulih mau esuk iki. Omahku sepi, karang bocah-bocah ya melu kabeh. Dino-dino terus lumaku. Obah ngering panguripan tan kanyono. Manungsa wenang reko lan jongko, gusti sing mutasi. Manungsa yen wis kecantok butuh urip. Kala-kala lali purwa duk sino. Mripate merem, kupinge dipepet. Orang rewes kanan kering. Sanadyan disarwe panggah beguguk makutha waton. Jare apa-apa ora kaya angger wis dipetung. Mongko petunge wong budhek lan bisu. Nganggo benere dhewe, nganggo karepe dhewe. Dilalah margining bilai lan ngerti budi dayaning manungsa. Tan kawawa anduwa garising kawasa. Sapa ngerti yen madu sing disesep jebul mawa daru beksi memateni. Tan kanyono sing dikira wiso mandi malah usodo sing aji. Matur nuwun dalu niki Bapak Suwirno. Kepareng angempalaken para warga ing sanggar seni Slamet Laras. Piyambake kagungan damel mantu. Wah, wayange pepak. Laku nyileh kali salak kono. Sakperangan ricike gamelan yo anyar. Iki nggonku yo nduk. Omongnya Slamet ing pepanggunan Kak Endro omong-omongan limbuk lan cangik. Mak, ricikan dembunge sing lawas didol ya mak. Kuwi kanggo tuku anyaran. Wah jan, suarane pleng, turu kemincling, resik, orang geder. Iki waranggane ya jangkep, cacahe limo. Kae sing minggir dhewe, sing denok, sing kenes, gelung teko, kebaya ijo wilis, sapa mak? Limbu anakku, kae rak garwane dalange. Apa pangling to? Mendahne yo, ayune nek dandan yo nduk. Ning yen ora macak, jan kaya jangan godhong kates, ora digodhok lempung, paet ngleding, Nduk. Bebarengan karo aloke persawan guyu kemegelen. Pedhetek ganti, wengine saya mundak. Adegan goro-goro wis dipungkasi. Wayangane lagi ngancik adegan peretapan. Sang Wiku Abiyoso mejang pitutur mawarna-warna marang Sang Abagus Dyah Permadi. Kocapa mudun saka pertapan arep nerusake babak perang kembang. Kidalang Alok Sasmito Gending Ketawang Suba Kastowo Laras Slendro Padat Songo. Pak Slamet Kandel Rumiyen,
gamelane mboten saged ditabuh. Swantene mboten wonten, gamelane budhek. Aloke Parsiken nyandhet slamet supaya mandek anggone arep sasmita gending. Lho, kepriye? Slamet kaget, kami tenggengen. Mulat penabuhe kanca-kanca niaga. Senajan wis banter, nanging suarane panggah pating gludak kaya kotean lesung. Sak panggung geger. Suarane pirsawan rame nyurai dalange supaya nerusake lakone. Sing dialoki malah bingung. Niagane yo melu bingung. Ing ngatasé recikan tembung anyar. Kok ditabuh malah ora metu suarane. Slamet klunuh-klunuh mlipir metu pinggir kotak. Nedia mudun menyang omahe sing duwe gawe. Tan kocapo bareng jumangkai sikil. Nedia ngantep mudun ing tulundange panggung. Sikil tengene kasrimpet kabel mikrofon. Slamet kaget. Mongko sikil kiwa wis kadung mudun tulundangan. Panganggone nyamping ngewohake anggone jumangkah. Slamet tiba mak klubruk tanpa ancang-ancang. Sirai natap kotaan wadah sound system. Getih deleweran saka batuk. Sora pambengoke Saminah sing pas limbukan mentas wae dialembono. Bapak! Geger sak panggung. Semono uga sing duwe gawe. Slamet dadi royokane tamu-tamu sing padha jagung manten ing daleme Pak Suwirno. Slamet ora eling purwa duk sino. Tan ngukup nyawane, pucet sukmane. Slamet ninggalake pepanggungan sing wiwit sepi dening para pirsawan sing rumangsa kagelan atine. Esuke umyek tekan jaba rangkah. Ana deleng mati kepanggungan. Sasmitane ketawang Subakastawa, laras slendra padhet songo wurung. Malah ketawang Soyung, laras slendra padhet songo, muwuhi kekese swasana.